Hot sontolot. Het sentel het. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge kepet. Tunggu. Sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok dajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Sing jukuk duit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe apa lho? Lah iya. Lah iya, apa jukuk wis enek duit ning ngono? Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Mas. tak tukane ondal. Hah? Apa kuwi? Ondal antik. Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? Ondal antik lho. Oh, motor. Motor Ini. otol Ondal metik. antik. Motor Etik. metik. Oh, motor Etik. metik. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Wah, lah motor metik. Kelet iki lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk. Lho iya. Kalem ae. Tapi kalau melihat jenengan tuh kayak kudu bangun gitu ya. Oh, apanya yang bangun? Semangatnya, Oh, iya. semangatnya. Iki mau wis dirasani karo sopirku kok. Apa? Niku pas-pasan kula, Mas. Aku ya anggota kok ya. Aku ki ya anggota. Alhamdulillah. Suara siji loro aku ya telu awake dhewe iki. Nggih. Seniman ulung kok ya. Nggih. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Mas Ibu Kritik. dawuh katimbalan. Juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan. timbangan ya kena nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu Amin, ya amin. bos trek sak panunggalane. Nggih. Tebu menika anteping kalbu. Nggih. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone Terus. buka pok-pokan iki Nggih. supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude jaya mulya menika dipun paringana berkah. Tebu Ngoten. pemangge panjenengan manteping kalbu. Heeh. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep Nggih. dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Iki. Titik-titik mesti gelar wayang kulit. Saestu. Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun Wah, menika. Jan. Kaya Mm-mm. dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saestu. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram kok sik banyu ta? adem Kok sik ta, Tik? dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angking ke pan-papan, Mas. Cek to rene iki kowe iki pantomin apa piye Jok to, Duk? klutuki ra iso fokus, ah bojone nusul kae apa. Oh, Di. anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lho, Duk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kelingan sing ngibah. Kowe ngulot to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono kuwi jale. Sopo ra kaget. Mas Bojo aku. dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak bieleh kuwi rumah aku. Tak kira bojone kluthuk to kuwi. Itu bintang tamu, nanti digolekke nggon sing Iki pas. bojo sing keloro iki. Ngono lho. Rumah sak- Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas Kluthuk. Ya. Ah. Kula sekali sampeanmu timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Pak Nardi. Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngono survei tembang daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Mas aku piye. Barang tak stageni lah kok awas godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiroken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Lah, ya? non sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone
Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biar ki Pak Nardi ki rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Apa iya, Lah Mas? apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu, Loh, Ya petani, Petani. ya duwe armada. bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa? Kolega Kerja menika- relasi. Loh, kerja sama apa? Kerja sama. Pak Nardi ki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete ki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula Rekanan. rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya piye? nggih. Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Ki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es tuh. Apa bakul es kok Eh. dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? Tapi omsete nun sewu lho. Iki nun sewu sedina niku entek lek rong tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku rong tronton. Gek kuwi terus telake sak piro. Loh, Terus sedina entek piro kok nganti. Dadi omsete entek rong tronton. rong tronton. Lara-larae piye? kuwi? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning Boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Pak Nardi kan nate ta nika. Iya. Akhirnya kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidaya. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu Bakul kuwi. es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, lha kuwi termasuk gede lho. Loh, omsete nun sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Oh iya. Edian Lah ki edan nek edan. giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es pabrik. ki setengah pabrik, Mas. Plastik ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku Wah, yo sak pikepe Bakul heran. es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike Sak telung iki. dino. Telung pikep. karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya, karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kok sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha sukses. puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi no. Lagi. Karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki saat kesalamu. Bojoku sak durunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sere. Mbak Amin iki coba Amin iki lho. Ini. Coba Amin iki. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nrutus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Gareng. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih gawe hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok. Cok. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecene. Aku kaget aku meni prigel ngono mergane kancane nek sing mak trata. Pak Pri iki prigel. Pak Nardi menika ini Pak Nardi ya. Pak Nardi, Pak Ganong, Pak Ganong. Pak Ayo. Ganong menika iya. Lah kowe tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titan lho sing ndi njajali? Pak Ganong kali kula. Ayo. Endi wae? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Lupa kepiye, satu. Jajal? Nah, Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demung cacah lho. Lah, dia mau cari sapa? Padha omong cacalemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono lho, lho, delon piantun kaya ngono lho.
Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo ora pamer dodo, menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun susahane sukses, montore sing didudune wong-wong niki. Lho kene asline. mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak Lah Tegese Geleh. niku ning tegese ning omah ki enek Alphard, Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya tuh tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. prasaja. Prasaja. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu Kowe ya kudune prasaja. ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Lho. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000 ning ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning mahmu isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih daster sing 30.000-an, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyekat bakal letek. Tangi turu, Barengi srengenge metu. srenge metu. Lah kok Oh. pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Lah iki. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, Kritik mosok arep jangan tewel iki aku. Karu we. Apa ke? Kae dudu tewel. Apa ke? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu. Kok tewel iki. ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wah tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndangkep piye lego praktikal. Dielekne ta? Lah ngelekne piye yo tak go tonton. Malah nonton kok ya. Jangan ganji. Tenan kok ya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomong iki kok. Kuwi didolne tebu turah nganggi banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Belangke mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah payangan Ha-ha. ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki prasetyoné pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Gini. Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok. Jare pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ora ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa-apa nek ora ngerti ngalih ning Mesum mburi. jumenglung Ayo, bal-bal. Sru imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya Heeh, ngomong. nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Wis. Lah garangan pring kok melu muri to. Lah kowe nyapa Lah kowe tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah lambemu. Oh, Lah oleh lah, penaki. tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten mriko lho. Pok-pokan. Pok, Pok, Pok. pok iso ketembung pokok. pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok aku mau ngomong piye to? kopokno. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok mau ngene. baleni lho. Ngene, ngene. Kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadi siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok, pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyinggoli. Pok iso ketembung. Kowe nek ukara Iya, iya. apik Ah. tibane mesti Sing genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing cetha lek Nggih mengartikan. Mas Rudi. Soale sing nanggap ki ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti Pok. ndlesek. Iya iya.
Nek kowe mbleset kancane ya mung isin. Bener, aku Isin, ya- wirang. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak jenengan. sing telepon aku. Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku ya teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah wong kene iki apa menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok. Dadi kancane ora oleh omong. Lah. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo dadi- aku ki megur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ming manut to. Dheke paham. Wong aku ki apa? Oh, kula iso. Iya. Ulur ki nek jenenge Iya, lho. nom iki kudu ngalah. Yo Pok. ngalah no, aja sak sirmu Nganti dhewe. maksa. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Lah gak penak no. Dipaksa ya apa wae mesti Pok. gak penak. Lah Loro. kok panjenengan lah ming krana Iya. pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi Syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, Dalem. lek jagongan nggone warunge Printung ngono ya. Kok nesu neh to. Lah wong kene apa jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono ki nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Budi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok rurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Ah. Enggak. Iki piye jane iki ada tak Busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora diaturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono ki ora apik. Lah sikilmu lho tak suwaduk tenan. jare mlaku ndodok itu. Dodok ki nggawe aturan ora Piye ngono piye kuwi. piye to aku gumun kok melu Nah, awakmu kira-kira contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Plek. Iki ngene. Melu kuwi sisih uang lho. Plek. Nah, penak lho. Lho. Plek ini Lho. lho. Mlakune lak mirasa to. Lho ngene Mas. Kaya nek sing kecepit ngono iki mirasa ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra gawe kathok lah kok sinden. Wah. Mas aku jajal kuwi anu totonen Tik. Sikilmu mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi kok. Ngene nek Kalem Nek Ngene. gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Ayo jajal. Lho, Sik, kowe iki kecepetan. kowe lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku. Bentang teko ngono. Aku. Laku. Beh, melu kowe uang metu siswi aku ya. Sama klitik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cepet. Saploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dek nek. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to, klesreh to. Mbahmu. Iso nek teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini kok mah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa mau budak. Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki lho nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku lek bayangne umpama bundas lho. Nah, Terus bojone kan ngewe betadin. nah terus Ndane oleh iki apa? Poci kok kaya ngene iki kaya. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Kenalan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep ora ono ngapa Pak nyawa. Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawak kono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil kan lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Kok bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Kuwi apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Memprioritaskan. Memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Apa? Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Amin, Oh. amin. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy Mang. wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu
maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya, Iya, iya. dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin, Oh amin. gitu. Loh, nggih. Masuk, masuk. Tadi Mungkin- pok ini Pokok, pokok. Oke, oke. Yang kedua, pok neh, pokan. pok iki kapok, Popok yang kedua kapok. kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok, beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa, penyebabnya. penyebabnya apa, dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya Oh, seperti itu. ngono. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kerja nyata itu yang selalu diutamakan. Berakit-rakit, Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, Ha-ha. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kemudian. Ngono lho. Ya, ya, ya. Jadi proses itu penting, Pak. Nggih, nggih, nggih. Oh. Pok Wih, pok saiki karek an. Anki insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan Soko Ude Jayamulya. Jayamulya, insya Allah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat klutuk. Tepuk tangan ki bengi ki menjelaskan Oke. luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawan itu, Iya, tapi iya. penonton sak mbane. Insya Allah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahine cedhaki rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ini, Mas. Kakangku ngeten iki. Eh, Pokoke eh. pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter ki pinter prewangan Yo, po. yo pintere ning Kowe jam-jaman. iki rungokno ya kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Loh, Ini kawan bayi, kawan bayi. Oh, kawan bayi. ngeten iki. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narimo. Menungsoku kudu narimo ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Lho, Weh. dadi ora kudu bersyukur ning goleki Golek apa sing nggak disyukuri? Oh ngono. Dadi- Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insyaallah orang duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Weh, kakangmu jan Loh, luar Tomeng biasa. Mulai- kas balik jam-jaman ki. Oh ngono. Goblok le. Ngono. Bapak Nardi. Di. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe ya aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, Heeh. insya Allah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi Dadi narki narimo diki Dina-dina tansah ndedonga. lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong lah. Ganong. Ganong. Apa artinya? G A Ga menika sok N O N G. Pak, enggak menika sok ngangge tembung NG no lek celukan. NG, enggak. Jane Ganong jane, tapi Nggih. kaprahe kan Ganong. ganong. Enggak menika sok tembung ganteng. Wah, iya kowe arep golek undak-undakan Boten. ketoke kowe iki. Apa kok Enggak. diundai? Iki bayaran dilonge senenge ramu mok. Lah nyang apa? Kok diundai? Lah nyang apa? Bocah iki nek diundai ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane engko. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, iya Inggris neh. Loh, Tokno. Bocah Artine iki piye balenono. aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe Tresno. tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris Ipul-ipul, sudah Mbak. dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Iki lho. Oh, beauty. Beautiful because of love. Iki lho. Ipul-ipul wis bener. Ngene mboten. Beautiful. Ayu kuwi Artine, tresno. artine. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki, Hah? kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, Ha-ha. akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya Lah. tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Biae. Kudune sing ayu mek Eh, bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho.
Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Eh. Piye to? Aku. Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Nek kalih niki nggih. Kalah kali bojo kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge Asli. Asli nggih? Heeh. Gemini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane ke kan hafal. Nggih. Mergo pancen karo aku kulino. Sapa? Golek es tebu. Anu Anjarani ke sapa? Sapa? Sapa Nduk? Sapa? Anjarwati Klitik. Anjar Wening, Iya, iya. bener ya Anjar Wening. Anjar Wening. Aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Sriani. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri, kapan kowe ani kuwi ta? Ah, sip. Lho kan Sri Ani. Wong ngono kuwi. Heeh. Dados alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang. Siap. Nembango liwat Nggih, donga buat nggih. pok-pokan Siap, siap. Udi Jayamulya iki ya. Saged, Wes siap. Ngangge seretan piye lekmu Yo, anu iki panjen kejaba komedian Klitik iki ya juara maca pat. Heeh. lah. Heeh, juara maca pat ta tahun Wah, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan lu. saged gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik Ah, iso. Coba iki Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kowe iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. Oh, ampun Mas, ampun. Keturunan aku. Ampun. Lah nyang apa? Kula durung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengungan kula. Jan wis kan. Jan iki. Lah lho, sing kaya aja mbok omeh, Mas tamu iki. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Lah terus? Banci lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye Loh, pipismu? Mas Klitik iya nyapa? Gedhi to aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora, mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah ki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret kuwi mau. Nyanyi ini wong telu ya, Bos ya? Loh, lha nyapa to? Oh, dhewe, wong loro. Wong loro no. Ayo. Anu kan ndonga buat Kok? Udi Nggih, nggih, nggih. Jayamulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kan santai Nggih, mawon. nggih, Nggih. Wis pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa bae, Mas cobi panjenengan. Insya Allah. Ayo, coba. Wah. Lah ya ta mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa bae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Hei. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, kuwi lho. Lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung delon bolongane yo madhep ngesor kabeh. Lek Madhep ndangak. dhuwur ya kaya sepur tumbuk. Ya kaya sepur apa-apa lek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Iki papat. Bisa to? Iso. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso tembang. Ayo to. Ayo. Eh? Paraku ngene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak golekke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Yo. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Amin. Asoy. Yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Apa jenenge? Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang cak Mikir, ngono lho. mikir. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Ude, Anu,
cak-cek ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok entekne karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ngengeno sepelan. Bude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sak kabehe panjang yuswa. Asoy. Yo gini iki lho. Layak kowe Senengku ngene iki. layak kowe njaluk sinden kowe butuh mark asoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki, sing apik. Wis seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoy. Urung. Lah, kowe kakek aso. Urung. Aso ning klae. Lah aku salah begitu ping pindho kene wis kudu aso Wis ora cetha kaya. Matur nuwun Ah. dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga-muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Ayo, Iki tak. Iki lantiping golek- panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Bangsane iki. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo, ya. Tegese paron iki sedekah. Bareng-bareng karo Ah. sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa Muhammadin. adama bi ilmillah di salatan imatan bidawami mulkilahi. Bapak Nardi usahane lah iya tebu. Ya. Nah, yo ora babu-babu ak culek mripatmu. Mikir gendeng mikir mesti Kancane banyak wis dadak-dadak. Makane to, aja dientek-tekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Bisa lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Mikir aku ya Oh, ayo Jan. Ayo. Pangerteni kancane selak. Yen iya. Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapandhangan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adama bi ilmillah di Ora lali enek syukuran nekake wayang. kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya Allah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. wong lek lambe lecet iki. Tak pikir, kok tak pikir gitu. Terus Ayo rang padha Tak pikir gimana? salahmu to. Oh disisan. Sak sir pundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe.
Ayo, jale. Piye mau piye mau? Dah, alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi ndutuhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen telok sedekah ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambuté dawa, tur rada mentereng. Oh ya apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan. Siki cak-cak. Muga-muga rejekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Iso. Alah gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek hitung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Mas Rudi Gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe najan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaanku. Wis malaras. Musak tak goleke kanca ya. Ana basa ending tentane gendakane. lha wis senengane dheke. Karena aku suwi ya, Pak. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None, none. Oh. Wonten warang kono. Ndi? Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Saged, pilih saged. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip Aku iki. suwi-suwi lek mau mbok cium kene, saiki wis jalur kene iki aku jane Masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Yen kon milih. Nah, terus nek ora, ketak gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk.
Mas Jok kudu. Pinter. Apa mulai enak ya? Kok teko abab ku rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah cek gimana aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Saku. Yen kon milih, Yen kon milih. Mas Jok Lidik, yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Ludu. Aku sewi. Ngrayai to ya. Pilen di Mas Kluthuk. Rapi perawan apa rapi rondo Mas Jok Kluthuk Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih Mas Jok Lidik, yen kon milih, aku pilih Rapi Prawan. Kok rapi perawan Enak era karuan. sebab Sebabe apa kok pecicilan bangsa dadak joget yo ngopo? Oh enak ya musik iki. Lu kok iso cikile diguak masaku. Kok rapi perawan Enak era karuan. sebab apa? Amarga rung pengalaman. Nek rapi rondo. Tadi iki. Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. Enak rasa piro Sebab apa? mergo tilase yoga. Cek yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Mas iki Ini iki steril. Wisate tilase yoga iki tilase Kok steril rumahmu kabeh apa piye kok? Ini Steril. tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sesuai karo bawamu semi Sunda ya. Nggih niku wau. Jajal digawa ning Parahyangan sisan. Nggih, tembangipun napa, Bos? Balon. Hah? Bajing londo. Lontong. Loncat. Waduh. Bajing loncat. Engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, Nah, alah. lho iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Latih apa? Mega iki wah. Lemu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lha kuwi nyekel mik ditukne rono. Iki piye to ga kowe iki kok ya. Lemu latih piye to, Ga? Oke, iki kita lagi tilase poro. Sampeyan Sik, kok minyak aku to, Mas? Ora klitik iki yo ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah Masa iya. ya tak kene mburi. Ora cetha Jeneng kaya. pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik yo sak sae lek nggawa to kaya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Hmm. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Lha nyapa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel we angel. Kok iso? Apa? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ngene pegunungan, Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya masuk Ya, akal, masuk akal. tawere sanil. Gitu. Aku ngrungokne omong-omongmu kok saya mumet aku. Sementara towere rusak mergo Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret iki lho, diseret iki. Rusak apa bundas? Bundas. Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis Iya. pilih endi Bawa to sithik. kowe rapi. Rondo apa rapi setan kuwi mau lho. Perawan, maksudku. perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sama sing nembang jenengan sing joget ya kaya. Nggih. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sama sapa? Lita. Eh? Lita Om. Ya. Sing banter Nduk, rada banter Mas klitike dadak nyablek. Lita Om. Pon. Pon mireng. Limo ngono ya. Loh, iya linya harus panjang. Oh, Iya. Penciptaan. Loh, ben kersane Ya, ya. genah to, Ya, Om. penciptaan makna. Iya. kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane kritik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih, nggih. Ah, Mas kritik Mas Kluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arepe anu. Mosok bawa. Bawa iki
Boy. Loh, pilih Mboten, lho. perawanmu dudu bawa ta kamu? Bawa iku sak Oh, dhewe alah, langsung. iya, iya. Sing bawa kan wis kowe. Pon. Ayo, Trik. Ah. Ayo, Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si mulu kokuk. Sadi tuh. Yo! Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Oh! Waduh. Yeah.
Saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Krisni. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, dua bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Dua bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Krisnia menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben rada kereng Mas Rada aku. gede. Garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mok garang-garangke iki lho. Garangan. Kowe kulino garang bojomu berarti? Boten. Tenung niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Saswita. Sastomi, Eh? Sastomi. Melu iki angel, enak mambengi. Lho aku iki nonton kaum masir ku nusul anakku bangga nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse kaya. diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasanya ya lodeh ngono. Iki aku nggawa pesinden saka Nganjuk. Oh, nggih. Ana genduk Wida. Oh, Wida. Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi juga ngrawuhi bintang tamu lho nanti. Sing anu Mbak Maya Spektakuler. Praga. Oh iya no. Spektakuler. Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene Nduk Nada. nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen nika brewokan lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalem? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Ono, tukokno Mas. pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Wah, ape nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. bisa ketemu Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Enggak, sinden Gensi to, sinden saiki. Ya. Apa Genji iki? Weh, cak mudeng neh. Mili neng nial. Iya. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Tuh. kan, Mas Kluduk ya. Boh. Kok juahat. Iki kok tujuane nggon ulu Aku neh to ya. iki. Mas aku. Oh iki marai. Kan ketir ngono lho aku ngrasa. Nyingkar ingku
Wiwi. Sapa kae? Wira swara ngendi kae kok apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa iki? Gebek apa kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Iki apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore. Judule. Tembange apa? Gethuk. Wah, ya Allah. Weh, Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lek ro cah wedok. Nino nino nano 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 nani. Niki judule. Ya judule. Wiwit pian wong. Joko Mlarat. Wes. Seneng aku lek ngene iki. Wis loman. Jajal pamane. None nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Kok tak kei, Pak, iku bagianmu. Brodol. Piye, piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Karo sing dinanyar lomo ngono iki. Kelingan jematun. Noni noni nano no nani nano nino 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 nano nino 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 nano. Buta galak, buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sangkas. Iki mudeng Oh, sampean ora neno nane ne. capek gunung. Capek gunung. Oh, sampean belajar sesuk iki belajar. Cak-cak ngono, Mas. Iya, aku Iki kok. Nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. Wih kira. Judule dawa men ya. Sampean iki telas lho. Pun telas. Karo Nek telas. oke nduk nggowo oke. Oh, nggih. Niki ikhlas nggih. Gowonen Ikhlas. aku ikhlas saiki ya. Kritik sekmu ngono kuwi angger lek sinden nanyar lomo ngono. Oh. wah yo ora lho. Nying. Kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Ape ono, ape Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok ya. Tes tuh Mas Gareng. Nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin Ben amin. saya barokah didum-dumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Pak. Nardi. Ngono lho. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Nah ngono lho. Didemi ngono kuwi. sing duwe Ude Jaya Mulya. Pak Nardi. Nah, Ngono. iki Aku macam iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jawaban Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sakmene mbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham. Kok jawaban Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis lenggah lho. bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pinter. Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Ojo ngisene to, Mas. Di sini. Lho iya. Kak guyon. Ya ben di Nggih. Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak Niku. Mam napa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku. Nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalan? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku Makan. ngono. Mergo iki lerane Iki sing tak pangan kon kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu Mbako. Rokok tak ulu. Nih. Le. Apa? Andukmu le. Ngomong ki serbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Enek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, rene dok. Sapi. Nyok. Apa ning tanggung iki diukel e pangan. Kowe lah, nyok. Lho, Hmm. pengen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk. Ngene yo enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Yo. Ayo, alah kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kuwi sapa piye ora? ki mau piye lek mau anu? Moh aku duwe Lek mau anu duwe piye? kasekten kok ming ora enek Iso imbalane lah yo kula rugi, ketok no. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit.
Anu, ini Oh, iki manu ta carane main blendes. Ora, ayo. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Ayo, Dik. Lah kowe budal sangu apa ora? Duit pundi, Dek? Alah, kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya, Dek. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Oh, celeng melu ta celeng? Leng duwite leng. Ateng. dulur. Demet ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit obah ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Njiko duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Oh, lah ya anduk kuwi berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Wis mbok tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki ya 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancel ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Oh, contolot. Het centelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiti pojo saipet pat mampet ilang duwite gluthuk. Oi. Agus iki ketok setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu lho. Setelane. Nah, ini lho Mas. Wong iki sing penting dibuktekke. Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Urung mak jimo lho. wis tak jipuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok jajali. Lah. Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing njukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe apa lho? Lah iya. Lah iya, apa njukuk wis enek dhuwit ning ngono? Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Wong aku ra Mas. nyenggol andukmu kok iso. Kowe lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lah, napa? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet tok. Ra mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Ah, ngenehi awakmu 200. Heeh, Dadi balik. 100. 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku lah masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Raja Kaya? Rajakaya iki open-open. Apa? Ya kebo sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Titik. Oh, Dalek wedhus. mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Lah ngono lho. Lah kok Hot, sontolo hot. Pati 50. Sik wong loro ki padha lecete to Mas aku. Ora cetok. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Wis, Yo, ya. gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampean kok lungguh? Lho, aku linggo tapi ngadeg. Ya. Kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkar nyingku. Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ngene lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Oh, dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Wiwi. Yo, wiwi. Kurang dhuwur. Wiwi. Kurang gede. Wiwi.
Yo. Wiwitane kan Sing wibu. Wiwitane. sing nembang awakmu ya. Yo. Dabing ya. Wiwitane ingkang Mas Klidik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik, suarane apik. Nek lek ngelokno irungku tak jipok mborok nang. Ah, ayo Jarene Mas Klidik ngono. berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Domong ya. Ya menange Kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange Kakang ki Aku ngono. melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya, iya, iya. Wo suarane Wida. Oh, Yes. Malah kaya sponsor tisu magic kae di sini. Ora cetha. Lingsem. lingsem yen ke mutan. Wida, Dalem Kang Mas? cepet-cepet mlaku nih. Ora? Kuwi roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gila nih? Oh Cetok. ayu lah kok guyu. Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja ya gitu. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek Kakang kendil repot tuh. Ya. Iya, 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 iya. Terus dong. Kok piye, Mang? Kok terus Ewi? Ben ketok rumah. Ya sangar, sangar. Wah, apik, Mas. Ya Tadi Allah. Apik. Loh, apik lho, Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas, Mas. Nun sewu, Mas, nun sewu. Iki ener rambute iki lho, Mas. Ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambut kowe tok-tok ya, tok-toke kowe kedanan karo kuwi, Niki? kesesem. Iya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya, iya. Jenenge sapa, Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil to? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, binteng sithik. Oh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu banget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne manung lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane ondal lho, tak tukane ondal. Ah, Apa kuwi? Ondal metik, Apa kuwi? otol ya apa, Mas? Apa kuwi? ondal etik lho. Oh, motor. Motor metik. Ondal etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Oh. Trik aja mok tawakne to le kaya. Nek apa? Kowe njaluk Ngolang iki ora enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Ora. Nesu. Nesu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresno karo kowe. Ondal etik lho. Iki. Otol metik. Ondal etik. Montor Etik. metik. oh motor Etik. metik. Ah. Walah montor Patrick. Nggih. Ondal etik iki Metrik. ning nyes iki lho. Ning nyes. Walah, anu nyetromi wa apa Motor ngene? ces-cesan gitu lho. Yen kok iwake, yen lenggulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Motor metrik. Walah montor Matic. Nggih.
Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk. Lho iya. Kalem aja kok brudeng lara Pak. Mas. Mas aku. Ora undeng ngono lektik. Iya, anu motor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etotoke awakmu topo tuh, awakmu topo etotoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga-muga oleh ana etnik. Etik. Malah ada Patrick. Topo tuh, topo. Kan kas Topo rokok. Nggo topo. Topo, engko totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ah, ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Tuk tak tok tok tok. Ayo Gus, kowe gawan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pangeran Piningit. Pangeran Piningit. Poh sonar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Bar tadi Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi. Mergo kowe iki kakek numpak pental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan Mas aku. Iya lagune Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku demen ta ndelok. Ini judule Atletik. Ya. Yen liwat Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upas anu. Enggak enek upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok peteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene wae. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae londo. Heeh. Warna abang tangga isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo antum tresno
Catetan sajroning ati lo cahayu. Ora luntur. Ya. Bukai lunduk. Apa yo kok jauh. Nggih. Kibote sinten, Pak? Asmane? Agis. Jan terampil sekali. Pak Agis? Pak Agus. Oh, Pak Agus. Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak outlandik. Habis ini beli otoletik ya. Ya. Pak Agus. Catetan sajroning ati. Ana luntur saya merati. Aku kowe dadi karepku mereka lupak asmara. Oh pam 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 pam. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Nggih. Tina Remiendo, Mbak Wida, Mas Kritik, Mas Bu. Utuk, Nggih. menika yang ditunggu-tunggu Siap. dari sore tadi. Ada dalu menika pancen sengaja Pak Nggih, Nadi nggih. ngrawuhke Nggih. Mbak Maya Alhamdulillah. Praga. Siap. Nah, Langsung digawe aja, Gus. Jatri mingkaning sasana pagelaran upama lagune sing anu ki apa ya? Lagunya Sepot sik no. Sepot sik. Ibu, bilo, cibo, kejes, mampu belum baca titik. Ngono iki titik golek nggon lungguhe ya ning ngarepe. Nah. Menika Mbak Maya Praga. Tuk.
Ning asta iki pun Cahayu. Weh, kritikne lungguh ya ning ngarepe. Apa? Aku gak delok aku. Monggo, ini punya anjir. Matur nuwun, matur nuwun. Buat Pak Nardi dan juga Ude Jayamulya semoga selalu berkah dan jaya. Iya, amin. Lagunya apa Mbak Maya untuk warga masyarakat Boto Sidomulyo malam hari ini? Selamat malam. Belum ngantuk semuanya ya? Belum. Belum. Padahal iki waktunya bobok loh. Hai. Abah Sunardi. Ya. Ini sudah Nanti waktunya mau nyanyi. sudah waktunya bubuk, tapi kalau melihat jenengan tuh kayak kudu bangun gitu ya. Oh, apanya yang bangun? Semangatnya, Oh, iya. semangatnya. Iki mau dirasani karo sopirku kok. Apa? Niku pas-pasan kula, Mas. Lagunya untuk warga masyarakat Boto napa Halo, Cahayu? asmane sinten, Mbak? Aduh. Maya. Mbak sehat nih Mbak Maya nggih? Oh iya. Alhamdulillah. Kenalan dulu dong. Nggih, Mbak. Namanya siapa, Mas? Kula Jogluduk harap Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Masya Allah. Nggih. Maya Peraga. Mbak Praga nggih siap. Mohon selalu. maaf, Mbak. Saya Kula. juga pengen kenalan. Iya. Nggih. Nama saya Alex Rivaldo. Alah. Maya Peraga. Jenengmu Aku yo kenalan toh, jenengku Oh, iya. Soleh Soleman Roset. Kowe ngawur. Niki aslinipun Bah. Senes Mas Rudi Gareng. Ya terus? Iya. Nika Roko Mas Jandu Wibisono. Masa aku- Janoko. Janoko. Nah, gila. Jantung. Nggih. Mbak- Apa? Mbak Lagu Praga, untuk lagu- warga masyarakat? Mbak Apa Praga, Cahayu? Oke. Mbak Praga, apa Mbak Praga? Mbak Praga. Langsung. Oh, langsung. Bojoku. Oke. Bersama Cakra Buana. Nah, Cakra budaya. Cakra. Goyang. Limo. Goyang dong. Asik. Ayo no. Ayo no, namanya. Ayo. Berkesan sepanjang jalan. Oke, Jayamulya. Nama gadis manis Kalimantan. Maulah berkesan buhapian. Nama gadis manis Kalimantan. Maulah Ya. sepanjang malam. Dasi ceplok. Ku manis dan rupawan. Dasi Gadis ceplok. manis Kalimantan. Ulang-ulang tak bayang-bayang. Buhapian. Oke, ladies and gentlemen, the song is PP apa? Satu lagu Wes tutupno. yang lagi viral di TikTok, Mas. Wes tutupno aku tak Mas. nggih iki. ae. Piye, Mas? Aku iki mergo tak kon njukune kacamata nek ngelirik. Kenapa? Nek ngelirik ben ra ketokno. Oh iya. Tapi anu loh, Dik. Meripanmu kita kok blobok terus Marian. Anu Pak. Gak Pak gak Rudi. ngono. Satu lagu lagi ya. Ya. Abah Rudi. Pak Rudi izin Pak Rudi. Oke. Apa? Anu kene apotek diceritakan di apotek. Yang apa? Buat Sonte. apa, Mas? Aku tak golek antimu ndang turu. Apotek apa? Tembus antimu ndang turu aku. Loh, lo kok babu piye kok? Kowe kok ngono. Sampeyan aku wis- Aku nggih kacamata ora ndelok kuwi. Oke. Ngematne yoga iki lho. Enak lho. Nggih kacamata tak mat Eh, di sing tak delok, mau tak delok apa ya? Kang Batu semua lho. Begitu kene-kene lho kok. Lah wong arep tak jak duit lo kok sampean malah. Masane. tayakne dilapi anduk. Lagunya apa Mbak Maya? Oke. Satu sebentar, lagi. Satu lagi ya. Oke. Ini buat Soibul Hajah, Pak Nardi. Abah Sunardi. Nggih, Mbak Mak. Ini biasanya mau nyanyi loh. Oh ngoten. Iya. Wonten Pak Nardi. wonten. Kalau pas dangdutan nyanyi, tapi nggak tahu orangnya tadi ada. Nah. Monggo, Big Boss dari UD Jayamulya. Jayamulya. Nggih Pak Nardi, nggih. Pak Ahmad. Nggih. Ngriki Pak. mboten Nggih, napa-napa, mboten ayo napa-napa. monggo. Anu Pak, mumpung bareng kali campur sari Cakra Buana niki. Ayo Bah Nardi. Cakra budaya. Ketok sira melu jeling. Ya ora apa-apa to Mas. Soale iki kan wis jam 1 wae bobok. Dadi kaya ngipi apa piye ngono ya. Nggih, Kok anggap aja wis Pripun, sponsor. Anu Pak Nadiwa WA. Pripun? Anggap Beliaunya aja sponsor lewat. ya, beliaunya hanya melihat Iklan. dan mendengarkan ya. Iya, Oke. monggo. Kon bebas Oh, iya. jenengan Napa bebas Mbak? aja. Kita Tunggal berdua mawon. gimana? Ayo Teh, siap.
Aku nek Kita berdua lagu itu. Oke. Jangan tunggu lama-lama. Oke. Nanti lama-lama aku ambil orang. asik. Oke. Iya. Tuk. Anu duwike dagelan jikun sik aku tak karo iki. Terus Duwite dagelan kowe mudhuno sik aku tak karo iki. Sik ta, aku tulung tukok anu. Oh. Tisu magic. Mas aku lacet toh. Langsung brono. Ini warna-warni dalam dunia wayang Oke. zaman sekarang. Ini lagunya apa ini? Jangan tunggu malam-malam. Oke. Iya. Anu Iya. we. Kita bertiga aja. Bertiga aja nggak apa-apa. Bertiga oke, Mbak. Aku, kamu. Oke. Berarti bertiga. Boleh. Menengah ke atas bagiannya Mas Gluduk. Ya. Menengah ke bawah Om Gliti. Maaf. Nyapa? Aku rambut kowe nggon pok-pokan. Mas aku. Lah penting loh. Pok-pokan. Ya. Oke, jangan tunggu pok-pokan. Apa? Oke. Lama-lama. Ayo. Kita nyanyi bareng semuanya ya. Sampai pagi. Lah engko terus aku piye lek ngantek isu. Ora popo. Ya le, Gus. Sikat. Ada. Goyang dong. Oke dong. Ini. Omongno sesuk nek pijet ning ndi nggone. Lah nyang opo to kok ya. Oke, terima kasih nggih Pak Maya Praga. Terima kasih ya baru digaring. Matur sembah nuwun sudah Dan juga bergabung. semuanya. Sudah Terima kasih sampai bergabung. jumpa lagi. Heeh. Matur nuwun ya, Mbak. Matur Oke. suwun. Mbak, pangapunten. Besok tanggal Apa tanggal 2 di mana, Mbak? Ya. Tanggal 2 di mana? 2 bulan ngarep apa? kowe tak. Ayo tak sewampluk rumah Oh, aku. sik. Tanggal 2 ya ning tanggalan toh. Tanggal 2 ning tanggalan ya, Mbak. Penjerat Masih tindak digareng. mana? Maksudnya 2 itu gimana? 1, 2. Betul. Di tanggal 2 Mei itu penjenan tindak mboten. Terus Ada jadwal enggak untuk show? kalau ada gimana? Kalau enggak gimana? Saya minta Kalau direkomendasi. kalau ada saya tak ikut jenengan. Nah, ngono. Oke, wis pokoknya terima kasih ya Mbak Maya. Oke. Matur sembah nuwun. Sampai jumpa ya. Oke, buat Ude Sukses Jaya Mulya. semuanya. Terima kasih. Sukses Ya, selalu. ya, tepuk tangan untuk Mbak Maya, tepuk Praga. tangan. Sik, medune Mbak Maya diringi karo wong bagus, sing baku Ude Jaya Mulya, berkah selalu, sukses Siap, selalu. siap. Bang Ganong juga Mbok Kasih tansah mangke Amin, seger amin, kewarasan amin, sedaya amin, sakeluarga. amin, amin, amin. Lepat nyuwun pangapunten nggih, Cah. Bagus. Intinipun dalem nika lakon lagon lucon sampun. Lah. Mbak bilih wonten kladu ngatur nyuwun pangapunten. Nggih. Mudah-mudahan menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangka Bapak Nardi lan Buse, insyaallah kinabula sineksen ngamal jariahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Menika kula tak mbacun lakon sing baku kae ketoke garis katulistiwa kok ditonton kok kene kok saya ketok to. Oh kaya ngono. Ayo Nduk, diprepeki Nduk.